koyo koncone kuwi. Sing diujuti sing mati kae. Apa itu kok mati? Oh, wong yo akas kok jenter kok mati. Enggak kena kita. Paling kan anu lho caci kan. Gangguan lambung. Iki kan yo prakangkrit yo. Terus nanti ngomong dulu. Itu ulang lambung. Ya kan paling ngene kuwi. Iya ngono. Iku gegere kok dulu. Akas yo sakjane kok. Kan dhisik uya kayu lho kuwi. Atau Aku biasa penuh ae. Kalau dak gegere yo kaya rada ndekok ngono. Sing arep iki modele. Mpus. Cici wis gak warna noken. Oh, ngono mau. Lah anake nyeblok. Nyeblok. Heeh. Kan ombo to bulungane. Anake kan wis Ora sing cilik gitu. heeh. Kan aku anake anu unal-unul anu goleki babone nyeblok. Oh. Ini ning kuwi sing noken wis dijerih ning kandang dhewe. Warna loli lho. Kan ta. Kemarin Cici kan sing anu lho. Tapi nopen langsung dhewe kok enggak. Cuman nek dijone kudu genitan. Nek kadang yo kok ora yo. Heeh, parai yo gone ciut. Yo ndak mayu-mayune kan tumbuk-tumbukan lho aja ngono guys. Ngono guys. Karep dhewe Jawa. Yang bingung ngono nabrak. Milo Bu. Ora nek mlaku kok ngono. Aku niki maju kabeh kanan kabeh. Cenderung nek. Sane. Wingkit. Wis si panda iki apik. Ya aku yo pengen ngono laku tapi tiba-tiba iya. Nek sing ireng halus. Gue pengen kaya koncone ngono tapi kayak tiba-tiba. Jalan lah malah kok ngono. Kok ambruk to kuwi Beb? Ya nutupi pasukan. Pas enak angin kok mak ruwak ngono kuwaget gak aku pas ngesore yo. Tak kira nek ceblok. Kuwi Ora, ambruk. heeh. Kuwi kan mama ngatek ngono to. Pas enak angin banget. Wis sembarang kibur kabeh. Wah. Mari kadang. Mesti loro kadang. Kira kolom mangan opo. Pangan orang ini pangan. Warnane ngono dhewe. Kae bobo-bobone sing putih-putih. Warnane kok beda-beda ya biasa. Lah kae delok nek papat kae. Malah reno-reno kabeh. Malah. Wah, apik-apik oke. Macan nek sing rodok kaya Sing macan aja diwehne wong to sing macan iki. macan mbek kuning ndak tak ngene. Beh, wah apik oh. Kuning anu lanang kok. Ambek sing kaya klawu telone lho. Wedok tapi. Wah apik oh tapi. Warnane. Jaluk loro. Jaluk loro. Sabone tapi enggak ya. Jaluk anake loro. Sabone.
Ndak demen nek gede kucing. Demene nek anak. Duwe anak sitok ning kono diterak motor kupinge suwe. Ning dalan melu anu nyapu pembantu. Terak anu motor kupinge suwe. Tonggona to. Duduk sing sitok nang anak polisi. Ibuke cerai. Nyawang anak yang loli. Kalau loli malah teko dinding. Kayak dikurung sapa kok ya loli kayak. Katang dino mulai ya. Kok heran to. Terus kayak nek kucing putih mlaku diwet-diwet kayak kok yo ora ilang kae. Nek intan. Katang kok. Putih. Lah ya intan ya. Oh, kok ora ya. Pesan apa nek dhewe lho lah ilang. Ya patang dino. Oh, Indomaret kono, kok Alfamart lho. Oh putih apik ka to. Oh nek anu Mas Hari. Kae anu kae loret Alfamaret kae harus loret neh. Camat. Heeh. Bos, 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 bos. Kayak dulu kok gampang ilang lho judulnya. Biasane nek nggo koyo buku sak anu ngono. Heeh ning masjid. Nang Islam. Islam kono. Heeh. Biasane kok nang Islam. Sasi pisan lek ngono ki kontrol. Apa lho, Bu? Kamu sini bapak itu. Kan kenceng banget. Pak, nggih. Sirapmu kok oke rapone sama sekali nang sutet. Kamu apa bijak ning Gunung Bolong, dua sak belas. Sapa lho? Wih, Kapan? dua sak belas ning dalan Lagi cilik. munggah? Heeh. Kuwi prayo sing kelek pulutan ya. Ning masang kabeh sikil barang kok. Sak dua sak. Dan cing. Dan dia masuk.